Muncul rupa bumi negeri luhur yang kuncoro rina baktan partene parang boyo parang muka ing alat dening ditya rapalno pangruwadiyu dimen ora malih rupa kocap kacarita ing Purwakala iki negari kang adiluhur munjung-munjung singgang ing Pertiwi kuncara ing Marcapada karana kasinungan Sihingakasa minangka Parden Agni. Parden wis negesi yen ta dumadi saka redi-redi Agni ngarani geni. Elok ing kahanan uni Parden geni kang manjalma baturing negari mau